Bye. Assalamualaikum, Mbah. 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 Assalamualaikum. Mbah. Assalamualaikum, Mbah. Mbah. Aku meta akon, Mbah. Dudulan ngene iki suwi, Mbah. Eh, Mbah. Mbah, dodolan ngene iki wis suwi. Wis suwi. Wis suwi. Yo ngene iki mulai apa? Yo mulai, engko dak jam 5 mulai, jam 4 mulai. Mulai. Ya mulai iku. Mulai. Nek lunga ya jam 7:30. Tengah 8. Oh, dadine iki iku cara mono. Oh, wis pokoke nang gerdino ning kene yo, Mbah yo. Iki lokasine ning lor pasar lor lapangan Joyo Kesumo, guys. Jadi ini jenengan tumbas spring ning kene karo Mbah iki. Mbah larine pinten, Mbah? Kale. Larine kale. Jadi ini Mbah wedok sing ning kene, sing lanang biasanya sing ngeterno ya, Mbah yo. Oh, ngono, guys. Jadi ini Mbah lanang iki sing ngeterno rono rene, Mbah wedok sing nunggoni. Daleme asline pundi lho, Mbah? Gua. Nek bab bae. Bae Tegal. Tegal lah kayak bapake nyonge, bapake nyonge. Bapake nyonge lah. Piye kepriben lah aku. Heeh lah. Pinga no kajian iku cerita-cerita. Tapi aku gak bisa. Oh, malah gak bisa ya, Mbah ya. Tapi dalamnya teng pundi, Mbah? Niki teng mriki. Teng manggone teng mriku. Manggene. Nggih. Teng gua mriku. Oh, mantu teng gua nggih, Mbah. Kula wastani ngin teng mriki sedo kerto iki jambean mriki. Mboten nggih. Ning Bang Sri ada janggen tapi nganu dipek iki lek ora kepenak asi nggone. Teng Bang Sri duwe nggone nggone nggih Bang Sri, guys. Ing pring ngene iki biasane aku tuku kanggo proyek. Dadi bae yo nggo proyek, nggo pager ngono. Dadine bae iki stok. Ngene iki nyewa, Mbah, nggone, Mbah. Nyanu bayar jimpitan sasen. Oh, sasen yo, Mbah yo. Iya. Iki soale wae negara. Dadine yo tetep ngono. Ora apa-apa ya, Mbah yo. Sing penting iso mbut gawe lah. Penting iso nyambut gawe. Golek pangan. Golek pangan halal, alhamdulillah. Iki mang ngene iki mang yo. Oh, ana Kang. Ana Lombok. Sangune ana jajan. Oh, iki ya sayur, guys. Mbae iki mang. Nah, aku iki mang ceritane tuku pring tapi ngenteni mbae. Sing ngerti alamate mbae. Ndi wedhus pira no, Mbah? Ndi wedhus 9. 9. Wah, wedhuse wakiye ya, Mbah. Di sing ngerene sapa niku, Mbah? Mbok sambi. Ngerene yo aku. Oh. Larene sing ndek wingi niku dhuwur niku. Sing kita montor rambutnya semer niku. Mboten pokoke kula pas mriki niku tumbas niku winganane dhuwur. Iku ponakan niku. Niku malah ponakan nggih, Mbah. Dijine ning kene sing pengen tuku cagak gendera ana. No. Cagak umbul-umbul ana no, ya, Mbah? Ana. No. Genter. Terus spring apus, spring ori ana kabeh, guys. Nah, iki saling pasir. Terus kanggo apa niku, Mbah iku, Mbah? Karang bunga. Karangan bunga ya adol. Oh. Karang bunga mati. Betek ya adol. Betek kok adol, guys. Karang bunga betek. Iku. Betek pitik apa, Mbah? Iku wong pesen kandang pitik. Oh, iya, pesen kandang pitik. Guys, ngene bae. Nek butuh pring ya aja adoh-adoh ning daerah kene ana nggone Mbah iki lho. Lur, tak iki lur. Tukoni ya. Area Pati. Mbah, sing nek kene wis pirang taun, Mbah, ning kene, Mbah? Ning kene kawet anakku je. Dili umaku maune juga mijit dono. Lah oh. Ngaji ta cilik-cilik. Oh, maune ngajari teng masjid mriku nggih, Mbah, nggih. Nggih. Bonanen kali desa nonton, Mbah. Oh, sadian ngeten iki, Mbah. Mboten, nek sadian kering niku sekitar
10-an tahun lho kok. Oh, 10-an tahun lah ya. Nek sing anu nggih. Apa kok rame nek kono kok? Riyen proyek bapak. Riyen kerja teng proyek ya, Mbah. Mbah ngebel iki, ngebel Mbah Lanang iki. Kok ora teng teko-teko. Yo ning kene iki gubuke Mbah e. Turun-turun yo istirahat ning kene. Pokoke intine ngene, kerja apa wae sing penting halal. Yo Mbah yo, sing penting halal yo Mbah. Sing penting halal. Lanjut. Yo mek, yo mek godhong. Telo. Mek godhong telo yo sembarang, sing penting halal. Waduh, rantene masih kok coplok, guys. Waduh. Rabas malah coplok piye kok rantene. Iko ya nonton. Wah, sik aku nganu ijeh tuku. Tuku iku ae, tuku pring e. Nek ora aku tak dorong. Yes. Tani Mas, dilak Mas, kok tak dorong Mas. Oke, okay, guys. Mbah. Suka dukane napa, Mbah? Sadian teng mriki, Mbah. Iya. Senenge piye, susahe apa, Mbah? Nek ra nang tuku ya, Mbah ya? Iya, nek ra nang tuku sedih ya. Nek jenenge wong dodolan nek ra nang tuku aja sedih ya, Mbah ya. Wah, padahal pring iki belum tentu nek ana wong tuku ya, Mbah ya. Ya piye jal. Burung tentu wong butuh ana pring, tapi jenenge wong usaha. Usaha bagaimanapun juga tetap berusaha. Oke. Mbah ya. Ya alhamdulillah ketang juga tiap hari ana wong tuku. Oh ngene Mbah ya. Iki kok baladan. Sip, Pak, engko tak dorong, Mbah. Hei, ternak. Mbah. Ning puri sing kembar wingi. Terno kebar dingi dewingi. Dewingi. Puri kalau Mbah. Oh iya. Pirang batang Mas. Sing iku ae lho aku. Sing iku kecil nang aku. Batang meter. Dipotongane. Heeh. 20 Mbah. Lah ora apa-apa. Cilik ya ora apa-apa Mbah, sing penting iso diwaca Mbah. Oh. Baik. Semangat ya, Mbah. Oke, siap. Wah, siap ini bapaknya nyonge iki. Wong Tegal untuk wong gem. Wah. Gua pati les. Pokoke mbet guys sembarang dhe ngalah hari jar ini bae. Sing penting halal. Nggih, ngoten mawon, dulur. Monggo sing badhe tumbas spring alamete daerah Lor Pom Jaya Lapangan Jaya Kusuma arah Telaga Wungu ya, Mbah ya. Murah pokoknya, dijamin murah. Wes ngeten mawon, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.